urusan ning langit bumi ku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran niku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing ra anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak-malik donya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in sing profesor doktor dadi anak buah wong nggak terima insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono donya bolak. Iku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah iku ala kulli syai'in. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahunna urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in.